Lan kula niku rada engkar yen ana wong saleh terus dadi zuri, MTQ utawa dadi pegawai Kemenag pembina haji terus bangga kula niku naif cara kula. Syukur oleh lah syukur, tapi ora usah bangga. Piye-piye posisine iku mendapat ketika orang lain memberi. Lho akeh Kang, santri pedotan urip ning desa sing abangan, di tanah sithik diwakafno nggo madrasah, di penghasilan sapine anak didol nggo gaji guru. Padahal mondoke ra khatam Qur'ane. Tapi dia ngurip-ngurip agama. Tapi nak kowe khatam lanyah juara, dikei umroh, dikei dhuwit. Lho cara Allah ya keren sing ngekeki timbang sing dikei. Tapi kowe aja terus gedeng sing juara, kowe hasud kriminal. Tapi nak sing juara kok kumo luhur, merasa Qur'annya terbaik tak lorot ya. Banyak orang yang memberi untuk Quran bukan mendapat. Akeh wong adol Tegal demi haji, kowe haji kajekno negara tak bangga, kaya orang pilihan mergo dikajekno negara. Orang lain kaji wadol Tegal tukaran mbek anak bojone. Sing anake Pak kok Tegal lah kok dol terus piye? Sing tak waris sapa mbok go kaji? Wes ra waris warisan. Tak rumat mulai cilik kok tuwek jek arep-arep warisan. Pokoke tak dol go kaji. Lho kula nate lho nyelesekno sengketa ngoten lho. Tangga kula iku di Tegal sitok, pamit kula ape didol go kaji. Anake ya sowan kula. Kak, iku nak didol anak-anak ra diwarisan. Bantah-bantahan teng ngarep kula. Cuma wong aku ora melu di dunya ngeten, Pak. Kula dadi juri bantah-bantahane jenengan mbek anak, tapi kula ora usah melo-melo. Terakhir kalimatnya aku jek eling. Pokoknya tak dol, anak tak rumat mulai cilik tekan tua jajuk warisan. Pokoknya tak dol go kaji. Didol akhirnya kaji. Orang kaji seperti ini kan hebat, indawo hebat. Dia yunfik, memberi untuk Islam. Dia memberi untuk haji. Sementara ada orang merasa bangga karena dikajikan negara. Di itu mendapat. Di mana-mana al-yadul ulya khairun minal yadis sufla, di mana memberi itu jauh lebih baik ketimbang menerima. Tapi soal bangga ya bangga. Mbok ya sing bangga syukur dheweane. Alhamdulillah untuk kaji gratis terus profesional, memang negara butuh. Saya pun pernah ditawarin kaji gratis oleh negara. Saya pun suatu saat ya mau, tapi kalau saya mau memang haji itu butuh mufti, butuh pemandu, butuh tahu sah tidak. Kalau berangkatnya karena itu kan dia tidak terlintas bangga dikajikan negara, bahkan dia membawa mas'uliyah, membawa tanggung jawab. Kalau itu fil jannah. Atau kamu jadi juri MTQ nggak apa-apa, tapi niatnya menstandarkan makhraj, menstandarkan tahfidz, menstandarkan cara baca Quran, niatnya ngono. Nah sing niatnya ngono kan gak kober umuk mbek tanggane. Gak kober bangga, gak kober pokrul. Wong dekne merasa mas'uliyah banyak tanggung. Nah, tapi problemnya rata-rata kelakuannya ra ngono iku. Seakan-akan keren karena dipilih negara. Bu itu baru kita harus keras, nggak bisa. Mulane kula setuju model Mbak Arwani ngaramno MTQ. Sebenarnya bukan karena haramnya MTQ itu enggak. Orang tahu semua lah di dunia khufat kalau Mbak Arwani mengharamkan santrinya musabaqah. Sebetulnya secara filosofi hukum itu bukan musabaqahnya. Saya tahu betul tentang fikih. Saya yakin musabaqah itu halal. Saya tahu betul posisi fikihnya. Saya ulang lagi posisi fikihnya. Tapi mungkin Mbak Arwani yang diinginkan adalah wong hafid itu aja mental entuk, tapi mentalnya itu yang penting. Kalau sekedar musabaqahnya sepele loh. Ora sepele piye negara iso ana anggarane karek ngekeno. Terus prosedure ngene, ya wis. Tapi tetap baik loh yang musabaqah soalnya tetap, yang jurinya tetap baik. Tapi Mbok Yao mentalnya seperti yang saya jelaskan ini. Saya ulangi, mentalnya Mbok Yao yang seperti saya jelaskan. Jadi saya pikir wong kaji ditunjuk negara. Kula nggih bolak-balik, kula niku kiai kang sering ketemu kiai. Gus alhamdulillah Gus tahun ini kula ditunjuk pemerintahan Rembang, pemerintahan mana untuk haji Gus gratis kula men. Ya alhamdulillah wae ora usah cerita aku ini. Ya biasa wae. Sesuk takok, jenengan kowe tak ora seneng. Ya ora seneng ngono kiai, ngomong liya kaji wadul Tegal seru. Tukaran sih adol Tegal. Oh seru. Wah iku jos tenan. Ngono kaji iso nangis, yo nangis dosane nangis Tegale ya. Kaji ngono kan seru, kok yo nangis dosane yo nangis Tegale. Yo kadang itu preman ya kan. Jenenge donya ilang kan kadang yo. Dadi nangise loro, nangisi Tegale mbek nangisi donyane. Mulane terus donga ya Allah gantilah itu. Ternyata ada ikhlas-ikhlas banget. Kok ning multazam ya jaluk ganti. Tapi ini pelajaran bagi kita. Sementing nih, mboten nyen kula wonten. Kula suatu saat nggih mau, yakin suatu saat mau. Ndak masalah. Hingga detik ini saya berkali-kali ada ditawani jadi pemandu haji, tapi hingga detik ini saya tidak mau. Tapi kapan-kapan ya mau, karena saya ada anti negara. Karena yora saya juga ada ekstremis. Tapi kita harus didik umat, mbok yo dilatih. Napa? Misalnya kita di mubalig, mbok yo mikir disangoni 2 juta, mbok 1 juta. Padahal uang 2 juta ini panitia masjid door to door, ono rondo tuwek meh mati, ono pengajian urun 10.000, ono wong sing kepengen belanja sesuk 20.000, gara-gara ono panitia masjid disumbangno 20.000. Ini kan uang heroik semua, uang dramatis. Lha sing awam ae iso urun demi pengajian, kowe entak entuk kok ora ngrasa dosa. Enggak apa-apa tetep entuk, piye-piye kayak mubalig wong alim enggak apa-apa, mendapat penghormatan enggak apa-apa. Tapi sadarlah itu bahwa itu dari umat yang kadang lebih miskin ketimbang Anda. Sehingga ketika pidato, oke, enggak apa-apa, uang itu diterima halal. Sehingga ketika pidato itu punya target benar-benar لهداية الناس, untuk menunjukkan manusia ya, umat sudah memberi saya, maka saya beri mereka surga dengan cara tak tunjukkan jalan yang benar. Orang kok pidatone mau guyon tok, nggak ada target, sing penting lucu menarik. Ini apa-apaan? Memangnya ra ono hisab? Memangnya Pangeran wedi mubalig? Sembrono. Ini penting, ini urusan ilmu, Kang, urusan etika di depan Allah Subhanahu. Loh, saya sampai sekarang tuh mboten sombong. Bojo kula tak kok ilek bojo kula biasa gak kopi santri, nak rebunan nggih gawe piyambak. Sampai sekarang. Ya karena tak kandani, Dek, banyak orang itu yang memberi agama, nggo gula kopi ning kiai. Kita wis dicucup, kadang disalami template. Makanya saya belajar terus untuk memberi mereka yang terbaik. Bojoku urun fisik gak enak kopi macam. Ya biasa sampai sekarang ya biasa Hasan itu tugas gula tugas ya biasa. Anak kula ya biasa tuku. Karena tadi kita ini jangan biasa hanya mendapat sesuai opok kupingem, hatimu kacau. Nah, biasa mendapat sesuai hati ini elek terus kepinginnya menuntut malah panjang. Makanya masyhur Rasulullah sama delok teng adabul akhlaqun nubuwah wa adabul ma'isyah. Itu sering saya baca sama anak-anak santri yang ngaji sorogan sama saya. Akhlaqun nubuwah wa adabul ma'isyah. Itu di situ dijelaskan oleh Imam Ghazali dan disahkan ya, artinya hadis riwayat itu disahkan oleh syarahnya Said Zabidi. Itu Nabi suatu saat masakan kambing. Ya orang Arab kalau mayoran kan kambing. Ora pitik kan. Pitik ora wareg kan, pitik sitok wong Arab papat ya. Terus ada sahabat empat atau berapa gitu. Kata satu sahabat, "علي ذبحها وسلخها." Saya yang menyembelih dan kemudian nanti sak ini. Terus ada sahabat satu, ini cerita di padang pasir. وعلي طبخها. Kata sahabat satu, saya yang tanggung jawab nanti proses masaknya. Nah, spontan Nabi saat ada sahabat bagi-bagi tugas tadi dan ekor, ekor tanggung jawab, saya ulang lagi, ekor tanggung jawab. Nabi spontan ngendikan, وعلي جمع الحطب, dan saya akan yang cari kayu bakarnya, kata Nabi. Terus kata sahabat-sahabat tentu, "Ya Rasulullah, نكفيك العمل." Engkau enggak kena tugas karena kita sudah mencukupi semua yang dibutuhkan dalam proses tadi apa? Menyembelih kambing tadi sampai masak ya. Terus kata Kanjeng Nabi, ndak jadi. إن الله تعالى يكره من عبده أن يتميز من غيره. Ndak, saya tetap urun kerja. Allah itu tidak suka kalau ada satu kelompok kemudian ada satu yang paling kelihatan spesial. Maksudnya nggak urun sama sekali. Oh, itu kan adab yang luar biasa. Makanya kita guling-gilingan ini Rasulullah ora trimo kiai, ora trimo ketua MUI kan. Ketuane Nabi sak alam dunya. Makanya saya sering bilang, lho koyo kula mriki nggih ngebis tak niati ngidmahi kowe. Mulane takoki Pangeran, "Ha ambek Rogen sing sopan." Nggih sopan kula to, Gusti, kula sing sowan ning Yogya. Piyambake tengok-tengok nampa mateng. Nggih sopan kula to, Gusti. Lah terus, lah tapi ki sing ngomong kono sing meneng ae. Lah nak purun gentenan. Tadi misalnya kalau salah no Pangeran, lah tapi kowe sing ngomong-ngomong meneng ae, lah nak purun gentenan. Nak ben blober kabeh. Blober kabeh langsung MUI fatwa menyesatkan. Apa ora sing dadi fa'il maf'ul be tangisan iki piye kok. Mestine aku maf'ul dadi fa'il iki piye. Tapi orang itu harus ada sisi sopannya. Makanya saya tuh sering sekali. Ini bukan urusan sombong, ya, tahadus bin nikmah. Saya masih ingat betul. Ini cerita ya supaya sampean tawadhu. Ini mbah-mbahnya Mbah Lukman juga mbah-mbah saya. Itu dulu itu jeding itu kan. Ngerti to kayak jeding dhisik iku kan gak ada sanyo. Biasanya orang dulu sumur kan ning jaba, paham ya? Sumur ning jaba, jedinge ning jero tapi ana bolongan nggo ngisi napa? Banyu. Itu dulu Kiai Hajan namanya Kiai Nawawi. Itu tiap jam 2 malam itu ngisi jedinge santri sak Kajen. Padahal pondok Kajen itu ada 20. Saking kepinginnya wong kok amen dihormati. Jadi nak rino kan konangan santri tentu ndak boleh. Tentu ndak. Terus ibunya Mbah Mun, mbahnya Mbah Mun termasuk mbahnya Mbah Lukman itu tiap malam itu bikin jajan kanggo santri. Tiap bodo gini takjil. Ibu saya seperti itu sampai sekarang, ibu saya itu mesti ikut goreng kalau ada takjil untuk santri sampai sekarang. Terus ditiru istri saya. Mergo pikirannya angger diwangi santri ya tetep ngewangi apa aja mesti karena tadi ben tahu ngitmai santri katanya apa? Ngitmai. Kalau dalam bahasa pondok tuh ngitmai santri. Ada cerita yang lebih mengharukan daripada itu. Mungkin saya baru saya buka sekarang. Yang cerita itu Gus Solah anaknya Gus Wahid, putranya Gus Wahid.